saka negara Ngamarta. Balik mandeg sik. Iki Antasena. Oh. Ayo, tak goleki elek. Lho. Goleki aku ngopo? Sampeyan arep endi? Aku arep lunga. Lunga mergane Ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta wong nyatane wis ora dienggo. Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih klesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rega tumraping awakku lho. Ya. Ki mau nek sampeyan ngerti mesti sampeyan marem. Lho, maremku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampeyan. Kok sik to? Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu. Nek kowe ngewangi karo aku, nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga. Ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tundung ngono, Bapak. Aku melu lek Sediwa. Melu aku? Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan. Aku saiki dadi wong ngelono, tegese aku ora ndek papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro. Utawa kot. Apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Nggih. Lelakon iki lelakonku. Kowe aja melu-melu. Najan aku ngerti kowe iki tresna karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Lah terus Kowe ora usah melu aku. Ora melu Pak Lik, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawenen Padang. gawenen Padang ngendikane Pak Lik dikersake Ponokawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku. Mergo Bapa Werkudara karo Pak Di Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar, Semar lara. Ora kok Lik kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumasamu aku ora was kitha kaya pakmu Gedhe Ndarawati apa piye? Aku ki ya sok nolak udan barang. Weh lah edan. Wah ya madeg panarul mak apa? Ora usah sembrono. Ya. Ewangono. Ya. Yen perlu wong tuane gawenen isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener wae nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Siwun Ndarawati. Sampeyan barang ditundung lunga karo Ponokawan barang Mentala. Ha to? Iya, Engko tak gawene isin. gawenen isin. Ya, ora usah kuwatir. Aku sing arep gawe isin bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh ya. Lah Pak Lik, Aku tak lunga. kundur ora? Bali ya aja kuwatir to. Aku bali ning mbuh kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sangurung. Wis. Ora usah ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh, anggepmu sugih kowe apa piye? Aku kuwi satriya Mbumira Tawu mung kalah sugih karo wong ngrandu Gumbala. Ora perkara kuwi, tindakmu rak kesusu, mbok menawa ora iso nyaut sangu. Iki aku ana dit 400 gawanen sik. Engko balekno 950. Pengedan. Kowe ora mung nglintah darat ning kowe iki ula. Wis ben ora apa-apa. Wis ora apa-apa nek Pakde ora sangu, Pakde ning tak suwun kundur. Aku mesti bali. Yo, tenan yo, Lik. Iya. Wase aku ingkang bakal mbabar lelakon iki Antasena. Yo, tak pasrahke Pakde Dewa. Wis, kana susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta Antasena. Yo, hati-hati, Lik.
Piye, Gong? Ha ya wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kowe ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka Jamus Lima Sada diboyong sinuwun Ndarawati. Heeh. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi Ngene wae Tru kowe sang ora. sangu. Dikumpulke ayo tuku pethi. Heeh. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to? Aku pancen ndek cita-citae, Tru. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ya ora gleleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngapa-ngapa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa karo duit ya, Tru. Ah iya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Tru. Ah iya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midanget ature awake dhewe Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge. Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Lima Sada ilang terus mantane terus pendono. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit. Nek mati terus disetrum dadane. Jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedilo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Tru. Ih. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak iki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti wis ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo nek wong tumindake apik. Lah kok bapak iki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku ora seneng nek geger karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandros Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak. Mbuh, kanane bapak engko mari apa mati wis pasrah sing gawe urip. Yo, mangkat wae, Tru. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ah iya. Wah cilaka iki, Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tenguk-tenguk ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine Nyekel kowe, Tru. Kowe nang Ngamarta gawe kisruh. Nyo tampan ana dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. ora satok tetah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon apa piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho. Nuwun sampun Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora? Dinuta Kang Rama ora? Modar. Ning diutus Prabu Punta